Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rencang-rencang sedaya, sugeng rawuh teng video kula. Teng video mriki kula kalian rencang-rencang badhe membahas tentang tembang Macapat. Sadurungipun perkenalaken nami kula Ayu Amelia Fitri absen sekawan. Perkenalkan nami kula Gita Amelia Savitri absen 11. Perkenalkan nami kula Haider Saroni Kuncoro absen kali 11. Kenalkan nami kula Muhammad Kevin Pratama absen 12. Apa sampean ngerti napa iku tembang Macapat? Jadi, tembang Macapat yaiku geguritan tradisional Jawa kang dikarang miturut paugeran sing tepat. Isine yaiku pesan moral, pitutur, lan nggambarake lakone menungso. Wiwitane katujuaken marang Gusti utawa kekuatan gaib. Nanging banjur rembaka dadi karya sastra kang nganut nilai-nilai spiritual lan panguripan pagi. Tembang Macapat nggambarake filosofi perjalanan urip menungso, wiwit Guru nanti. Gunane tembang Macapat yaiku ana telu. Setunggal kanggo medharake pitutur luhur utawa nasihat. Nomor kali cerita babagan urip manungsa lan sing ketiga sarana pendidikan moral. Tembung iki uga digunakake kanggo ngiringi wayang, bawani gending lan medharake rasa sedih utawa seneng lumantar 11 jenise wayang. Titikane tembang Macapat iku ana 3 yaiku setunggal kaiket wonten guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Kalih migunakake basa Jawa anyar lan diseseli basa Jawa kuno. 3 isine babagan pitutur, kasusilan, dongeng lan kaprajan wayang. Jenis tembung Macapat yaiku ana 11. Siji Mas Kumambang, Mijil, Kinom, Kinanti, Asmaradono, Gambo, Dandanggula, Durma, Pangkur, Megatru, Roju. Karena tembang Macapat wonten 11 jenise, teng video niki kula kali lari-lari bakal bahas tentang tembang Dandanggula. Tembang Dandanggula ana ing urutan kepitu sakwise tembang Gambo lan Asmaradono. Pangripta tembang Dandanggula yaiku Sunan Kalijaga. Tembang Dandanggula iki dipercaya wis ana mulai jaman kerajaan Majapahit. Nalika pangaribawa agama Hindu ing negari wiwit sirna, nanging tembang Dandanggula pancet digunakake kalih para palisongo kanggo nyebaraken agama Islam melalui dakwah. Tembang Dandanggula gambarake kahanan panguripan manungsa sawise tekan tataran jaminan sosial. Iki tegese kemakmuran wis digayuh lan saiki mung bisa nikmati sisa urip. Tembang Dandanggula inggih menika salah setunggali jenis tembang Macapat kanthi gatra paling kathah inggih menika sedasa. Paugeran tembung Dandanggula guru gatra niku wonten sedasa lare. Guru wilangan lan guru lagune yaiku sedasa I, sedasa A, 8 E, 7 U, 9 I, 7 A, 6 U, 8 A, 12 I, 7 A. Tembang iki nduweni watak luwes, seneng lan endah. Mula cocok kanggo didadekake tembang pembuka kang nderake maneka warna piwulang, kebajikan lan rasa tresna lan seneng. Sekar Macapat Dandanggula laras pelok pathet 6. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira hanulata tu ing nguni caritane handelira Sang Prabu sasra bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang ginelung triprakara guna kaya purun ingkang den antepi nuhoni trah utama
sekian menten penjelasan Indugi kita, semoga bermanfaat. Dadah.